kakang tepat. Semono anggenu tegel kelawan kadang musi cakrane krap. Kebangeten. Ing atase kowe lan aku padha-padha putrane swargi Kanjeng Rama Prabu Rama Adipati Malayabumi ning parandene banget tegel kelawan aku. Yo ora apa-apa. Mbok menawa iki sarana kanggo nodi sepira kasantosanku. Apa ibu? Mangerti ya, cakrane ngrat. Pon ibu iki ditundung marang kakang. Ibu dipun tundung dening kakang Yudane ngrat. Karepun ibu wae mentala kadangmu, Gek. Yudane ngrat, Yudane ngrat. Jane klebon napa to kowe iki? Pangapunten, Den Mas. Rangga Sempali lan Kakang Tumenggung Wersaya. Nggih. Kula wonten dawuh, Den Mas. Yen Rangga abdi kinasihku ing endi papan mesti bakal ngetutake laku. Lah kowe panjenengan. Nyun pangapunten, Den Mas Cakraningrat. Pedah menapa kula kekeset wonten Kadipaten Jepara ingkang sak menika dipun pandhegani dening Kakang Dipati Yudhaning. Kanjeng Adipati Yudhaningrat. Sepindah. Para kawula ing mangkenipun bakal sengsara gesangipun awit menapa? Pranatan ing kadipaten sampun dipun gantos. Pajek mesti mengke diundakne mleh. Napa-napa mesti mundhak. Kamangka wekdal dinten menika niku kahanan ing Kadipaten Jepara niku nembe kirang toya. Lan kaping kalipun menika ingkang nyocok ati kula menika niki. Napa nggih wonten jejering adipati nundung adine, nundung ibune. Kamangka menika swarga menika mapanipun wonten tlapak sukunipun Kanjeng Ibu. Karo wong tuane dhewe men kaya ngoten terus kalih kawula mengke pripun? Iya. Kakang Tumenggung Wersaya, kepara aku nedha nrimo kelawan kowe uga kelawan Rangga Sempali lan para prajurit kang dadi andhanu. Nggih. Aku dhewe gumun rasane ngatiku yen to ngatekake Kakang Dipati Yudhaningrat sing saben dina tumindake ora kena kanggo patuladan dening para kawula. Sayektene anggonku matur ning ngersane ku mau kepengin banget aku nodi. Sepira to anggone tresna kelawan cakraning rat. Awit kanthi pawadan yen to Kanjeng Rama Swargi kuwi paring dawuh kelawan aku lan Kakang Yudhaning rat samangsa-mangsa pendengane kuwi jumeneng ning Jepara, aku kudu jumeneng ing menoreh. Nggih, kula menangka seksinipun. Kowe dadi seksine, Kakang. Nggih, kula menangka seksinipun. Mula kangsa kowe ngiras pantes aku nodi. Kira-kira Kakang Yudhaning rat kuwi kepiye aten-ateneng bareng kaya mangkono aku dadi mangerteni. Nun sewu Kanjeng Ibu. Putra dalem menika cacah kalih Yudhaning rat kalian cakraning rat. Nanging mboten nama kula menika ngololo dateng kadang sepuh. Nanging jernyatanipun, lambe atinipun, Kakang Yudhaningrat wit alit, remaja ngantos dumugi dewasa menika, ngaten menika. Ibaratipun ngemut gula krasa legi, banjur menika sak wadahipun badhepun tedha piyambak. Kula ngertos. Kang Tumenggung, nggih. Saiki aku kepengin mangerteni sepira cacahing prajurit sing ana sak panguasa. Bareng matur, Den Mas. Kula minangka tamaning Adipaten Jepara lan kula sampun ngirit bergataning prajurit
cacah 80 bergodo. 80 bergodo. Yeah. Bagus. Awit boten nyarujui pangandikanipun Kanjeng Adipati Yudhaningrat. Ronggo sepali pi. Prajuritmu cacah piro? Kula namung getho sakjekapipun kalih dosa bergodo. Inten Mas. Yo, yen ngono mantep. Ngiras pantes kanggo pemut lawan kowe kabeh. Nggih. Anggonku bakal jumeneng Adipati oning menoreh aku saya mantep. Awit mesti bakal santosa adeku dening sengkuyung dening para prajurit kang semene akeh. Malah mengko aja wedi kangelan. Aku ngerti. Isen-isene atine Kakang Yudhaningrat kuwi aku ngerti. Tan wurunga dheweke saka pangicuke si Kerti Windu mesti utusan res supaya nungkol lakuku. Panjenengan res. Yen tak pasrahake marang kowe kira-kira kowe kepiye? Panjenengan mboten susah semelang, panjenengan kula aturi tindak ngrumini lampah tumuju wonten ing tlatah menoreh. Bilih wonten prajurit saking Jepara kula ingkang badhe nrangkulani. Bagus. Den Mas kula sagah sabiyantu dateng. Tak pasrahake marang kowe kabeh. Ora ya saguh. Sampun Den. Monggo Ibu, ngrumini lampah Ibu. Monggo. Monggo Ibu. Tadi Lurah Tamtomo Kidang Ranggah. Nggih, kula Kidang Ranggah Kakang Tumenggung Warsaya. Pak Kira wis ngerti kedadian sing ana ing Pendopo Kadipaten Jepara. Lan kowe uga mangerteni yen to aku minangka senopati Jepara wis ngirit sak pirangane bregodo. Mergo aku ora sarujuk marang Kanjeng Adipati Yudhaningrat. Banjur karepmu tekan ngene arep piye? Arep melu aku apa kowe arep ngoyak aku? Ngaten. Estunipun kula kautus Jeng Adipati Yudhaningrat supados nderekaken kundur. Kundur Raden Cakraningrat wonten ing Jepara. Ora sah dadak tak belani tak baleni. Siji aku arep mbelani Adipati Yudhaningrat. Sing tak belani cetha Raden Mas Cakraningrat sing bakal jumeneng Adipati ing tlatah menoreh. Perkara bela kalian bela. Sumangga panjenengan badhe bela Raden Cakraningrat. Ananging kula minangka jejering prajurit menapa kang dados dawuh Jeng Adipati kula lampahi Kakang Warsaya. Yen ora bisa Bajur karepmu piye? Ampun nglepataken kula menawi kula ngrangket Raden Cakraningrat. Wah. Thank you.
Ojo girang gemuyu bidang rangga. Gelar dinyatakake Kakang Wersayaan Rangga Sempali. Ayo Di, sing hati-hati. Perangane prajurit wis padha mundur. Dadi atur marang Raden Mas Cakraningrat.